kita renungi hikmah halal bihalal yang akan disampaikan oleh Bapak Kiai Haji Mashuti. Kepada beliau, Bapak Kiai, dipersilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alana Allahu wa iyyakum minal aitin wal faizin. Taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajmain wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil adzim. Qala Allah ta'ala fi kitabil karim, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد وقال النبي صلى الله عليه وسلم الجماعة رحمة wal furqatu adzabun amma ba'd. Wonten pangasenipun pengawas Kecamatan Temanggung, wonten ngasanipun Ketua YPMNO Kabupaten Temanggung dan jajarannya kepengurusan, Ketua IPTKM NU Kabupaten Temanggung, Ketua IGRA Gugus Fatimah Az-Zahro, Bapak Kiai Dahroni Menawi Rawuh, Bapak Kiai Azhari Ugi Menawi Rawuh, Bapak Kepala Desa Mudal beserta Ibu Ketua Komite RA Masitoh Dukuh beserta jajarannya, Ketua Pengasuh RA Masitoh Dukuh beserta jajarannya, Ketua RW Dukuh beserta Ibu, Bapak Ibu Wali Murid RA Masitoh Dukuh, anak-anak kelompok bermain trek RA Masitoh Dukuh kelompok A maupun B, sedaya menika ingkang kawula mulyakaken, so insyaallah ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala, Allahumma amin. Langkung rumiyin sadaripun kawula sekedhik matur. Monggo sareng-sareng puji dalah syukur pun inggaken wonten ayunan dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring mapinten-pinten kanikmatan karahmatan hidayah inayahipun. Saengga siang menika kita pun kersakaken dening Allah Subhanahu wa taala waget kempal wonten ing majelis insyaallah ingkang barokah menika kanthi mboten amanggihaken alangan setunggal menapa-menapa. Kesyukuran kita sedaya monggo kita sareng-sareng pun ikraraken bi kauli tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat masalamipun Allah mugi katetepno dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita ajeng-ajeng syafaatipun awit saking donya langkung-langkung binjang wonten ing yaumil kiamah, Allahumma amin. Hadirin hadirat ingkang kawula mulyakaken,
wonten ing mriki namung sekedhik kawula waget dumugani ijabati dakwahipun Bapak Kepala ke Bapak Ketua RA Masito Dukuh ngeraosaken tersenyuh bilih saking sabaripun guru-guru ingkang kala wau sampun kula lan panjenengan somresani keterampilan kesenian saenggo wonten ing masa depan mangkih mugi-mugi waget dados putra putri ingkang solih lan solihah Allahumma amin. So mugi-mugi ilmu ingkang sampun pun paringaken dhateng putra putri panjenengan sedaya ugi samangke waget mbeta manfaat fitini wa dunya khatal akhirah Allahumma amin. Para rawuh sedaya hadirin sedaya ingkang kawula mulyakaken. Wonten ing pentingipun pendidikan putra-putri kula lan panjenengan sedaya estu sareng-sareng pun gatosaken. Pun perloaken lan pun pikir ingkang saestu-estu kula lan panjenengan sedaya mendidikan putra didhikaken putra putri kula lan panjenengan sedaya putra putri kula lan panjenengan sedaya sae lan leres sanget dipun lebetaken wonten ing RA Masito Dukuh so sanes-sanesipun sebab boten sanes pangandikanipun Syekh Mustofa kirang langkung mekaten innal fata wallahi bil ilmi watuko fa illam yakuna la tibaro lidatihi sak temene bocah nggih awit saking alit niki samangke dados lare dewasa remaja sak temene utawa demi Allah sak temene bocah iku kudu dibekali ilmu lan dibekali kontak wa dhateng Allah subhanahu wa taala nek kalih-kalih pun menika ora duwe takwa ya ora ngelmu ya ora duwe cah nom iku atau remaja yeh awit lari menika dumunipun sepah lak tibaro lidati ora kanggo gawe menggaipun Allah subhanahu wa ta'ala. Lah pertanyaanipun waget kagungan ngelmu menika kedah belajar kedah sinau gek sinau pun kulolan panjenengan so sampun kawula matur awas lan waspada tenan-tenan kuwi nggone dhewe apa ora min ahli sunnah apa ora gurune pendidikane utawa nek mondok-mondoke nang ndi amaliae bendinane kepiye wong tuwa utawa guru-gurune seneng tahlil apa ora seneng ziarah kubur apa ora seneng manakipan apa ora menika kedah peneliti bab zaman akhir menika sampun kathah namung mengejar ilmu dunia sekolah tekan kuliah yojo misalipun awal nggih ngaten iki tekan SMP SMA kuliah tiyang sepah kirang anggenipun waspada
akhiripun tungki lulus perang karo sing tuwa. Onten perang karo sing tuwa. Padha dene jamaah salat subuh sing tuwa pancen NU kolot ahli sunnah wal jamaah kolot sing tuwa ngimami subuh nganggo donga kunut putrane bantah, "Pak, guru kula niku mulang aja semang donga kunut. Haram, ora ana gunane." Akhiripun dos pundi wong tua sing susah. Wis ora usah ngirim wong tua ora kanggo gawe ora tekan. Wong tua meneh sing susah. Ziarah kubur ora tekan, wong tua meneh sing suka. Mula matur malih monggo, sareng-sareng tiyang sepah menika kados mrehatosaken pendidikan S2 ingkang akhiripun sampun ngantos persulayaan dateng tiyang sepah kalihipun. Allahumma amin. Para rawuh sedaya ingkang kawula mulyakaken, Imam Ghazali ngendikaaken nek anak iku amanat sing rupa anak iku kaya dene berlian. Berlian menika dipandhingake karo watu sing sak trek aji berlian. Didol yo akeh regane berlian. Maksudipun edi peni. Lah perkawis amanat ingkang rupi putra monggo sareng-sareng pun didik ingkang saestu menawi agami Islam inggih menggah kawula nderek agami Islam ingkang ahli sunnah wal jamiah nahan nahdiyah. Para rawuh sedaya ingkang kawula mulyakaken, mekaten masalah pendidikan sangat pentingipun. Ingkang salajengipun sekedhik kemawon masalah halal bihalal menika ugi penting. Kula lan panjenengan sedaya nembe pun uji dhateng Allah Subhanahu wa taala kapure nindakaken siam sewulan muput. Kagem Allah menika midherek pangandikanipun Kanjeng Nabi, man soma ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Sapa wonge gelem nglakoni salat ana ing wulan Ramadan kanthi iman lan ngarep-arep ridane Allah, dosa kula lan panjenengan sedhi ngapura resi. Mbok dosa sak gunung, mbok dosa sing okae cacahe kaya wedi segara entek resi. Kembali fitrah suci. Menika terhadap Allah utawi dumateng Allah Subhanahu wa taala. Mula wonten ing sanesipun negari Indonesia mboten wonten riyadin ba'dal Idul Fitri njuk sowan-sowan badan ngapuran-ngapuran. Niku penting kanthi sanget para alim ulama lajeng ngagem utawi ndamel cara sing negari Indonesia ba'danipun Idul Fitri do sowan-sowan ngapuran-ngapuran. Sebab menika wong dosa karo sak padha-padha kok gurung njaluk ngapura karo sing bersangkutan, Allah dereng badhe ngapunten. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, arah saking menika alhamdulillah kula lan panjenengan sedaya sampun sowan-sowan dhateng tiyang sepah menawi tasih gadhah ingkang sampun sedaya diziarahi nang sareane dhateng para guru-guru, para alim ulama sak piturutipun
menika perlu kagem melengkapi dosa-dosa kula kalian saksami-sami menungso. Menika sae sanget, ora ana hadise, ora ana tuntunane, nek urusan jaruk ngapura niku ora lebar poso ya kena malah gong sae. Kapan luput karo sak podo-podo enggal njaluk ngapura menika sae. Ming kadang-kadang tiang ingkang boten napa nggih boten sae. Wis gandengku karo sak podo basa di ngapura akhiripun menika salah dipun salah gunakaken. Arep poso arep bukuh orang duwe lawuh nyekel entok nggon tanggane disembelih terus dimasak ge bukuh ge sahur sok arek njaluk ngapura karo sing tak jikuk niku senes niku Bu, senes niku entok urusan entok wong ana regane. Mbah apa putu lepat kula nyuwun ngapunten ingkang kathah kawula sekajeng riyadin kirang tigang dinten boten gadah napa-napa kula mendhet entro kenging mbah pripun bahane kudu kuwe nek urusan dosa cilik-cilik ki tak ngapura nek entro kuwi ya kudu balekke. Atau cara ora balik iki ya dikerji rega sepira. Dados mboten niku. Dosa sing cilik-cilik niku di ngapura glendeng adu-adu niku insyaallah wis padha-padha ngapuran-ngapuranan Allah sak mangkih ngapunten dateng kula lan panjenengan sedaya. Allahumma amin. Saksampun pun menika wulan Sawal menika astunipun wulan peningkatan. Ning kula matur kira-kira lebar riyadin niku jamaah subuh ndak kebek. Jamaah subuh isa ndak nggih kebek. Jujur mawon ndak kebek. Kang mongko wulan Sawal niku wulan peningkatan. Ditingkatake sing dilakoni pun lampahi wonten ing wulan Ramadan. Wulan Ramadan sregep darus tadarus. Kula lan panjenengan sedaya ndak isa sregep. Masyaallah. Kula lan panjenengan sedaya ndak tasih sregep tadarus tahajud. Kajat sak piturutipun para rawuh sedaya ingkang kawula mulyakaken monggo wonten ing wulan Sawal menika pun dikantaken anggenipun takarup dhateng Allah Subhanahu wa taala, taat dhateng Allah Subhanahu wa taala, taat dhateng utusanipun Kanjeng utusanipun Allah inggih punika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Taat dumateng negari, taat karo pemerintah selagi ne pemerintah iku ora akon maksiat. Insyaallah mboten pemerintah arek dawuh perintah kondo maksiat mboten. Otomatis tiyang sepah. Mula NKRI sareng-sareng pun jagi sampun ngantos sak mangke dirongrong dijumplangake karo wong sing ora seneng NKRI. Ini penting sangat, ini kata sangat sing arek jumplangake kesatuan persatuan rakyat Indonesia. Para rawuh sedaya ingkang kawula mulyakaken masalipun wonten emirki jane kula ya sak isan-isane isih arep nerusaken nerasaken ning terikat kali wedal sampun maosipun salat zuhur arah saking menika khususipun lepat kawula dumateng panjenengan sedaya
kawula nyuwun sih agunging pangapunten ingkang kathah. Ugi panjenengan sedaya mbok menawi kagungan napa istilahipun glendeng utawa nyono dhateng kawula, kawula siap paring pangapunten dhateng panjenengan sedaya. Mekaten lan semanten ingkang mangket kawula aturaken kirang solangkungipun kawula nyuwun sih agunging pamten ingkang kathah. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Doa oleh Bapak Kiai juga. Moga sarang-sarang nyuwun dhateng Allah Subhanahu wa taala sepindah kula lan panjenengan sedaya paring ana tetap iman Islam. Parengono panjang yuswani pun berkah manfaat dunia akhirat, perangai pepati pun paringi lancar rezeki pun cekap rezeki pun halal berkah manfaat dunia akhirat. Putra wayah kulolan panjinan sedoyo putra ingkang solih solihah, menawi kulolan panjinan sedoyo zuriyah kulolan panjinan sedoyo putri putri tenak kula panjenengan sedaya menawi katimbalan parengna tetap iman Islam husnul khatimah. Allahumma amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa ala sayyidina Muhammad sayyidil awalina wal akhirina wa sallim radhiyallahu tabaraka taala an kulli ashabil rasulillahi ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuma binyama wa yukafi'u majidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim adimi syurdani. Allahumma ij'alna wa awlatana wa dhurriyyatina min ibadikal mu'minin. Allahumma ij'alna wa awlatana wa dhurriyyatina min ibadikal muttaqin. Allahumma ij'alna wa awlatana wa dhurriyyatina min ibadikal sholihin. Allahumma la taj'alna wa iyyakum min ahli al-ma'syati wasy-syarri wad-dair. Allahumma barik lana fi umrina wa barik lana fi auladina dzurriyyatina wa barik lana fi arzaqina rizqan halalan katsiran bi ghairi ta'bin wa la nasab. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasyada wa hayyi lana min amrina rasyada wa hayyi lana min amrina rasyada. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzu bika min su'il khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa salam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Makatan lan semanten.